Ayo diwiwiti ajar nyebut angka 1 tekan 100. Yuk diwiwiti. Siap? Kromo lo ya. Setunggal kali 3 gangsal 6 7 8 9 10 11. Oh, kromo kok 12 meneh. Kali 11 3 sekawan 11 gangsal 17 18 19 kalih doso selikur kali 23 sekawan likur selangkung 6 likur 7 likur 8 likur 9 likur 3 doso. Nah 3 doso setunggal 3 doso setunggal jajal 43 sekawan doso 3. Paham? Nanging yen bar sekawan doso songo ora njur gangsal doso. Sekawan doso songo 50. Paham? Terus bar 50 songo sewidak. Bener. Jadi ora kena ora bareng 6 doso nggih. Dadi ana pangucap sing unik yaiku nyebutake likuran likur aja nganti 23 kali dosa 3. Paham? Selawe selangkung muni kali dosa gangsal aja nganti. Mengko nyatane nalika praktek ana lho, Sah. Dikira kaya bahasa Indonesia. Terus likuran selawe 50 swidak. Lah iku dikateke ana papat. Cetha nggih? Oke.